Nah, sedulur iki wis tekan gone mantene. Pripun, Mbak? Masih semangat? Semangat yo, Pak. Semangat panas. Cuacane akeh banget iki, gawane nganten akeh banget lho. Nah, iki bloro iki keras lho. Dadi nganten kaya ngene iki, sak desa kabeh teko mangayu bagyo kabeh nggawa gawan kaya ngene iki lho. Perangkat tarat sholat sasraan bagi lamaran nono terus ngini jajanan-jajanan wah gue kae dondangi ning guri lur. Nah iki wong gawe aturaken sugeng rawuhipun para kadang pisan kinasih saking wewengkon Banguan Duku Banyubang Kecamatan Jiken Kabupaten Luru sugeng lenggahan kanthi mardu para pikaring penggalih pedigo minangka adat iki bapak ikan sampun sumadiya blorok keras lur duwe gawe mantu iki ireng-ireng manten sak desa teko kabeh gawane yo wakeh banget. Nah juwajane iki pirang-pirang mobil urung gawan liya-liyane. Nah iki suasana mantenan ning gone desa perantaan Bogorjo Bluro. Nah kaya ngene iki lur. Bapak Ibu sedaya keluarga sedaya rawuh Ibu. Iki jenenge dondang lur. Dondange manten iki wis teko sakmene gedene. Nah iki jenenge dondang. Ya Allah, semoga lancar acarane lur. Nah iki dondange wis teko. Iki syarat manten ning Bluro kudu nggawa dondang. Sebenarnya Pak Idi bahwa sebenarnya sebuah keluarga kerusakan bangsa sudah diarah mengembangkan para dari